dicampurake kadung turu omahe gak sida dirapi. Bojoku tambah ayu, mojo sembah
padha mari brai karepe masak jangan rawon bareng damoni geni dadak kecungkel nang pahu ayo cek lho iki lho serai lho ya panjak kendang jenenge diat pikire wong lanang ampeke kuman rasano kon sing pisan kasek terus nang balik manjar kitiran yupo ondo Joko cilik belajar sir-siran gak peduli rondo ditati air rondo atine seneng oleh arek Joko rupane ganteng tukokno sepeda motor arek cek marem digoceng ngalor ngedol rumangsa ayem arek lanang ngenal bakul daging arek ayu katik lencir kuning rondone krungu semaput gak eling-eling bareng dirapi rondone mlungker kaya tenggiling kapan ayo pisan kan enak rek ngene mung durung konangan kanca iki konangan kauman iki apa panganan kari cicik dadak ditotol ya iki. Sawangane kok anyi-anyi. Mesti Bengawan Solo. Riwayatmu ini lho ngono waduh aja isini-sino Mas Vicky Fendi apa ngene. Ayo jatuhna panjenengan ning piyambake ta. Gak lo. Kone nek njunjung asmane liyan pancene cocok. Lho kenyataane nduk TV sing gak nyanyi sapa? Lho mergo kon ngejokno mergo tau dikeki kaos iki. Kaos kotang wis memet. Tapi gak apa-apa sing penting ya men. Sampe lu sing penting. Sing penting cek gak medhotno seduluran timbang kepaten obor. Lho ngono lho. Iya. Anggur kepaten kecut. Ini dulur karo aku lu dulur temenan iku. Dulur apa? Oh, pokoknya sing gelek mlebu TV tak aku dulur. Sing gak tau ngekek ya wis gak dulur. Gak lambemu pancen lambemu lambe lemes pancen. Nek mendayah merone sing jan sepatu, kaos kaki. Sing penting cara bergaul kudu iso menghadapi orang tua bagaimana. Oh, iya. Menghadapi teman bagaimana. Ngomong aja sampai menyinggung perasaan. Harus begitu. Sebab wong iku watake iku ya apa sih? Lek tak omong ini mesti mangkel lho. Sekira kanca gak mangkel lho iki lho ya apa carane? Carane ya iku mang. Nah, iya. Ngepilih setengah halus. Kok ngepil ya apa sih? Ngomong karo kanca iku ya, aja dipek dhuwur pek nisor ae. Lek iso sepatune colongen. Nek dipek nisor suwe-suwe gak ya welas lah. Lho, Put, mari iki bahasa Indonesia. Lho memang. Wah, memang.
Memang. Ini saudara sudah saya cari. Coba. Ini sudah beberapa hari. Waktu saudara perjanjiannya sudah, wah Kartolo ini sudah semayanannya itu enggak cocok. Apa war kok semayanannya itu? Nah coba. Wah, kon iki wis anjene wong Waktu ketemu Iya. dengan saya di di perempatan jalan. Iya dah. Iya. Nah ini sehingga istri saya itu marah-marah dengan saya. Salek ngomong ku permen muleken dhisik. Ngomong mbek ngemut permen. Sing ngemut permen sapa? Apa sih istrimu ada apa? Loh, Urusan apa sama marah-marah saya? dengan saya. Kenapa? Karena saudara Tolo ini jelas dimau-mau oleh istri saya. Kon niku pisan ngisin-ngisino aku ping pindho ngisin-ngisino wong Krembung kon niku. Wong Krembung niku kabeh pinter-pinter iso maca lan nulis, bahasane ya cocok. Iya. Mek situ tok iki lho sing rada menclek iki. Gak nemen oleh ngelek-ngelekno aku iki ngene. Lho, apa sih dimau-mau? Lho, lah bener ya apa? Lho. Oh, saudara Kartolo. Ah. Kamu dinanti-nanti istri saya. Lho, ngono lho. Kok dimau-mau? Mau kok. Lho, Ya dinanti-nanti iku sing salah. lho, kok iso dimau-mau ku ya apa sih karep? Lho, dimau-mau lah bahasa apa sih? Bahasa Indonesia. Lah bahasa daerah. Ya diarep-arep. Lho, lah Oh iya, diarep-arep. arep bojoku. Tapi kok cocokno karo cara Jawa iku terus dimau-mau. Iya, lah kon sih apa, Bang? Dinanti-nanti. Bahasa apa? Nek dinanti ya engko. Wow. Iya, bahasa daerah engko. Iya lek dinanti-nanti. Dingkuk-engkuk. Kon gelem saiki tak engkuk-engkuk ngono. Oh, dah. Oh iya. Iki sekolahnya nggo endi? Loh, ini apa? Ini saudara jelas menggenyek pada saya ini. Loh. Menggenyek. Biayai orang tua saya. Tolong, apa lambeku kan apa itu? Jadi biaya orang lain. Tidak sedikit orang tua saya menyekolahkan saya itu. Waduh. Bila perlu jutaan. Lah ya wong kucing rembes saya gak ngingu. Oleh mu sombong iki lho. Wah kon niku aja nem-nem taman. Aku iki kancamu dhewe, wis seru tek-tekamu. Sik takon bahasa Indonesia bareng lho. Terus cowor sampeyan. Sama keliru cowor. Loh, ini begini coba ya. Iya. Seumpamanya atau seendekatannya. Iya. Ya, Iya. Apa? ada kalanya. Iya. Umpama saya ini toh bangsa Indonesia. Iya. Saya hidup di tanah Indonesia. Iya bener. Juga saya termasuk bangsa Indonesia. Cocok kaitannya. Yang saya minum air Indonesia. Dulu pas minggir. Umpamanya saya tidak bisa bahasa Indonesia. Loh kok kaningayanya. Ora jahe kejungkel kerasa aku. Wah wis cara Jawa. Wis tawar. Apa? Aku takon cara Jawa karo bahasa Indonesia iku bedane apa? Lho kan bedane padha ae lho. Padha ae. Iya. Lho kok iso? Lah nek kon kurang percaya ya. Contone sih. Contone ae. Iya. Soalnya aku biyen niku ngene lho. Wis. Contone ya. Iya. Wite gedang iku kon nek ngarani basane apa? Wite apa gedange? Wite gedang. Lek wite ya debok. Omonganmu kono ya gedange iki lho. Lah ya gedange. Iya. Lek gedange Pisang. iya basane Pisang. bahasane Iya pisang. iya padha ae rek iya. Anak pete. Basane apa? Ayam. Lah ya bahasa Indonesiane Ayam. lho. Ya apa? Pak? Iya. Lah nek sapi, Sapi bahasane lembu. bahasa Indonesiane. Ya lembu. Iku lek sapi. Heeh. Nah saiki pamane wedhus. Lho ya mendol lho. Ya. Lah terus bahasa Indonesiane? Lho iki ngene. Kon tak omongi ya. Sapi mang iku lak bahasane lembu. Bahasa Indonesiane ya lembu. Lho iku lak sapi. Iya. Upama saiki wedhus. Ya mendol. Lah terus bahasa Indonesiane? Asale sapi ku lembu. Bahasa Indonesiane ya lembu. Iku lek sapi. Iya. Lah saiki upama wedhus. Wedhus bahasane ya mendol. Nek bahasa Indonesiane iki lak Iki lak ngene tok wis Mangkelan. kemeru. Wong gak rung aku pinter ya iku lho. Kon kemetok. Wah. Si saiki tak takoni ya. Iya. Bahasa Indonesia karo cara Jawa iku wernane akeh ndi? Ya akeh. Ya akeh bahasa Indonesia sih. Kok ya akeh cara Jawa, War? Ya omonganmu kono. Akeh cara Jawa. Ayo cobaan. Pamane aku medhen nanggonmu. Ya aku sing di omah. Nganggo bahasa Indonesia. Iya. Ah. Permisi. Magri. Maghrib ya. Iki lho kaya arek. Mari. Ah, mari. Halo, Cak Munawar. Wah, Dik Kartolo. Loh. Ayah kemana? Wah, sedang tidur, Dek. Oh iya. Istrinya kemana?
Juga tidur. Anaknya Tidur. lho, ket malah tidur tok. Wernane mek situk. Tidur tok. Kak jane lambemu njaluk didedeli korekan panjen kon. Ala cara Jawa lah akeh. Kok iso ngarani akeh? Ki umpamane kon sing di omah aku sing mendaya. Iya. Permios, Dik. Deh. Kon kandakno bastol kon. Permisi. Iya, permisi. Oh, monggo. Oh, inggih. Oh, cawar. Lah, bapak teng pundi? Sari. Oh. Lah, raketipun Dek ta lho? Tilem. Lah putrane? Ndekok. Lho. Lah akeh ta wernane. Mosok nek- tidur tok. Iya, nek mbok ning ngorok. Lah iya. Kon niku enakmu kon pek dhewe. Apa men aku balik rono ya? Iya, Saiki iya. tak ge persoalan adus bapakne. Iya, iya. Oh, halo. Halo, Dek ta lho. Kemana ayahku gak kelihatan? Wah, sedang mandi, Dik. Mandi ya? Iya. Nah, istrinya kemana? Saya juga mandi. Lah mandi. Anaknya? Mandi. Loh, mandi tok. Wis mau mandi tok. Apane? Nek cara Jawa lah akeh. Kayak sore gak tau ono bener ya. Cara Jawa lah akeh. Yo Dek kok iso? Apane? Apane? Kula nuwun, Dik. Monggo. Lho, Bapak saweg napa, Dik? Anu. Bapak kula dah iku. Taksi siram. Oh, lah, Adik. Adik kula. Nggih. Taksi apa ya? Atus. Oh, nggih, nggih. Lah putrane Dik Tolo sing elitne enten pundi, Dik? Anak kula ta? Nggih. Taksi Bluron. Lho ya. Iya. Iya. Wong aku dhewe milih kok. Kak, kupinge Tolo enak digigit ngono ae. Apa niku? Kita sing penting saiki aja kere-keren para bahasa. Engko nek kurang ngerti, ayo takon karo Sapari. Sapari ku bahasane pitung bahasa. Bahasa apa ya? Gak ono sing iso belas kok. Waduh rek, wong bahasamu iku bahasa koden. Ono maneh. Penyakite teko iki. Sing gelek maca buku supaya bahasamu iku lancar. Kon tak buku nduk omahe Sapari piro ae. Apa wong leles wadahe kacang itu? Panjene bojoku meracang. Raca. Meracang. Aku saiki wis tenang rek uripku rek. Syukur. Syukur ya. Iya. Suwe lah gak perlu kontak. Ya iko 10 dino iki. Iya. Iya. Aku anu rek nang desa. Oh, lha apa nang desa kon? Wis nyambut gawe dinas oleh pendungamu war. Lho, Oh. Dadi apa? pangone Pak Lurah. Lah yo nduk kutho enak-enak. Ya dodol bakmi. Iya. Wis nang desa dadi pangon, gak tambah mloro tuh jenenge. Lah ngono kok iso ngomong dinas ini. Lah iya dinas angon war. Lah irungmu njaluk stand pet jane kene. Tapi penghasilane rek. Penggawean kutho lan desa ku padha ae. Iya. Lah ngono ta? Mm-mm. Ana kutho lek gak nyambut gawe ya dhewe. Nganggo. Si aku melok takon nek kan kon ngomong nek apa dadi pangon. Iya. Kok iso ngarani enak iku bayaramu Nah, piro? Bayaran dinas are. Sak wulan piro? Nek uang makan lumayan rek. Iya, iya. Sak wulan niku 50.000 uang makan. Lho. Wah, iya. Bayarane Iya. sak wulan niku mek 3.000. Tuh, arek iki ngengon genderuwo bae arek iki. Kon wong makari kok gedhe temen karo bayarane. Kualik iku. Walik. Wale. Tak walik tak gedekno tak tambah inget. Terus penggawamu nduk kono apa? Waduh rek angon wedhus. Ya, wedhus. Iya, atik wedhus kendit. Oh, anu, mlulu wedhus kendhit to. Iya. Kendit kadik kendit budeng. Ya gak kendit budeng war, kendit iku sayangane Pak Lurah rek. Oh iya. Mau niku situk, Heeh. terus tak rambut ngon dadi 35. Wedhus iki. Wedhus sing wedhus cilik ah. Wedhus cilik iki ya sing 35. Ya sih iku wedhus cilik gede campur lho. Oh, baik. Dadi wedhus sitok ya apa lho, Bang? Eh? Dadi dingon sapari suwe-suwe dadi 35. Dadi 35 wedhus. Bareng kon ngon, Tapi kok wedhus gede dadi 88. iya. Saya wedhus cilik iku. Bareng dingon ana di lapangan, Iya. sikile mbentul labuh. Iya. Lah dingtep kalau dengging 39 iku. Bareng ngono rek, Iya. apa sih awak? Sakjane nyambut gawe selancar dadak kon ro anak wak sumo sing jenenge Totok iki. Wah, medhik arek. Waduh, Iya, nakal arek. mbek iku. Ditukokno bapakne sepeda motor anyar. Oh, bapakne mari oleh duit terabasan. Bareng ngono. Sepeda motor iku ditumpaki ambek anak jenenge Totok iku. Iya. Belajar dia. Digleyer muni pop. Lha engko tak iku sepeda motor tak tempeh iku. Gak lancar wong jek belajar. Dik belajar, iya. Bareng digleyer maneh lho.
kelek ngoang. Wah. Wedhus ku kawus. Iya rek, Waduh, tampar disendat wedhus. Pedhot. Waduh soro kon ri. Waduh, tak tututi aku melayu sampai sifat alis. Sifat kuping. Kon mlayu sifat umbo. Iki yo sifat kuping. Wah, Terus Nah, yo apa? Sifat kuping. Iya. Tak tututi eling-eling pengasihane Pak Lurah. Oh, jelas kon dilereni Pak Lurah. Lho, lah ya makane ku tak uber wae. Nek kate ilang temenan wis kon dihukum. Warang wedhus kendhit iku melewahi bawanter tak uber. Iya. Wis cidhek-cidhek tak saut tampari lho. Kok saut terus? Kenek. Pedhot. Wanu, saking wedhus saking wedine. Dadi Mergo kupinge gak kuat oleh ngrungokno sepeda motor Mas. terus yo apa ri? Tak uber terus sampai di mana wedhus iku. Tetep nok ngarep. Eling-eling kon dipasrahi Pak Lurah. Iya. Warang wedhus jange mencolot kalenan, tak saut sikile. Mesti kenek lho. Kenek mesti. Kenek. Pedhot. Sikile pedhot. Aduh saking banter lain. Tak uber sampai di mana wedhus. Iya. Warang bawanter tak saut kupinge war. Terus kenek mesti. Kenek wis. Pedhot. Hei, Hah? ono wedhus kok metel. Bareng ngono rek. Ono juglanan. Iya. Wis tak cekel cek kenek. Piro kabeh iki? Apa bantal tak walik. Para esuk biar iku. Arek iki. Apa sih lo? Apa pringi? Ngipi takon iki, Mas. Oh, untune Kartolo balung tok. Setan nak kene nduk. Ya, Napa? kon lek kepengin urip mulya. Iya iya. Ngomongmu batasan sampai sakmono nah. Apa? Ana ku ngrungokno kupingku sampai tak pasang kabeh. Ayo motoku sampai kero. Menggoe pungasane ngipi. Lah maksudmu ya apa? Ya ngipine ku dhisikno. Lah terus aku ngipine tak dhisikne ku turuku kapan? Ah, kon Waduh, wong jange turu ae. Ya tetep-tetep nang ndek tangga kowe. ngono niku. Ngomong iku mbok ya sing membawa keuntungan rek. Apa maneh kono manusia otak-otak hidup. Wah iki mencelekan maneh jange. Lho, pengetahuan umum iku luas. Gak anjane safari saiki termasuk sepitir wheel. Apa sepitir wil? Omonganmu kancamu kaya ngono iku lho contone iku apa Lho, itu? sak ngene lho mengetahui pengetahuan umum ilmu bumi iku ya akeh ya. Iya. Si aku takon saiki. Yang paling Kon besar takon apa mbadai? penghasilan bumi ya. Takon apa mbadai? Lho, Lek mbadai. takon niku wong gak ero, lek mbadai ku wong ngerti. Badai. Yo ayo badono. iya. Ayo, yang paling besar pabrik minyak tanah di Jawa Timur itu mana? Badada. Anakku iso jawab. Endi? Lah cepu. Cepu? Iya. Kono tok. Iya. Iya kono tok. Iya. Lha kon ki mbadhe apa panjene kon niat notok ya aku. Lah saiki pabrik gula lho. Pabrik gula iku Jatiroto. Apa kono tok? Iya ya. Iya apa sih lek karepe ngomong iki? Payah. Oh, mergo kono tok iku mang opo? Lah kono tok iya tak tok. Loh, kono tok. Lah dudu keperucut. Sik saiki tak badai kan. Iya. Uyah, nang ndi? Buyah. Iya, sing gedhe. Duro. Kali anget ya. Apa kono tok? Akeh lho. Kaliana. Wis burung gak notok aku. Aku melok takon maneh. Iya. Wingko iki sing ngomong ndek ndi? Bapak. Kono tok. Enggak. Pasar ono lah ono lah. Soale wales kon lo. Lah terus saiki beras sing ndi sing gedhe? Beras. Iya. Kerawang. Rawang, temen aku. Iya. Apa kon nunjuk? Kon ape bales aku arek. Gak sapari durung tau didugang lempengi ki apa. Kon muni cepu iku Jawa Timur, Jawa Tengah cepu iki. Iku ta coba. Iya. Termasuk Jawa Tengah iku. Lah kok mong Jawa Timur. Sapa ngomong Jawa Timur? Krungu arek sekolah-sekolah kon. Timur. Wah, Wong aku- Jawa Timur iku ndi sih? Jawa Timur ya termasuk daerah kene iki rek. Surabaya iki. Iya. Ngawur ya Jawa Timur Banyuwangi kono lho. Hah? Mergo wetan. Ngawur ae. Mergo wetan. Padha Bali barang ngono. Wah, Kartole iki ya apa wong Jawa Timur kok Banyuwangi. Eh, Ya terus sih Jawa Timur. Iya ndi? Maca. Petane Banyuwangi lan ana segara. Lah ya
Ya iko. Loh, niku ngomong. War. Aku saiki oleh cakepan grup. Waduh. Pelawak. Iya. Nah iki. Nah, iki Pelawak seneng. grup itu terbatas 5 orang. Jiwaku pelawak yang ono omah kudu banyol lah. Ketepaan saya kita kejar ya. Iya. Lah berhubung grup itu membutuhkan wong 5 gak ono mek 3 termasuk trio. Kak, Ya. jane sing pencilaan Kartolo. Apa? Aku merono ya mertuane petan di Banyol. Aku yang ini pak pelawak. Iya. Lek banyoli konco enak dari bareng banyoli penonton ketemu. Gak oleh balayasi. Akan melok ta? Iya, Melok. Trio lawak ya. Iya, iya. Lah saiki ayo nyanyi jual beli rek. Wah, iya. Iya pompong rendeng jual beli ki enak lho. Ya prasamu rombengan nah. Iya. Ono blek ya dikulak didol maneh. Iku kulak rosokan, War. Ya apa jual beli ya? Jual beli Munawar kari nyenggak tok. Ya apa? Judulnya nyanyiane bangun tidur. Oh iya. Ya, bisa kan? Iya, Iya, langsung. Mulai ya. Bangun tidurku terus mandi. Nyenggak itu. Saya kon enggak itu. Kon ngomong pakai sabun. Oh, aku ah. Iya. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun, Tidak lupa menggosok gigi. pakai sabun. Gosok gigi pakai sabun. Pakai odol. Odol. Mari sabun odol. Pak, ya, Bangun tidurku terus mandi. Pakai odol. Diulangi pakai sabun. Pakai sabun dhisik. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun, Tidak lupa menggosok gigi. pakai odol. Habis mandiku tolong ibu Ringkes-ringkes. membersihkan tempat tidurku. Kati minggat. Sip wis. Kok iso ringkes-ringkes kate minggat. Ayo Sip. apa? Iku aku duwe. Apa? Asli, kate campuran burung kakak tua. Lah, Lho, iki lho. Kan ngono niki asli iki. Loh. Adik campuran ngombe putihan lho. Sekarang aku dhewe rumono ta. Burung kakak tua. Burung kakak tua. Oh iya. Burung kakak tua. Burung kakak tua. Lho ya. Cek lah. Kok kon antar kakak tua. Lho asli, kate campuran di manuk prit barang lak kan. Manuk gereja ya kan, bare ya kan. Burung kakak tua tok. Iya lah lek burung macam-macam lah dadi ranji wae. Sawe. Ojo guyonan rek. Iya. Saiki sing penting ayo anduk ayo. Aku Nang warung? Iya. Duwe duit temen aku. Duwe. Oh, sik ndelok sik. Ha iki. Oh, Iya. Piro? Mek 120. Lho. Carane nggo ambek andek lho, ya ngono. Ah, iya diatur. Omongi diakeh. Mlaku-mlaku dhisik, nek kepethuk arep wedok ta, Bu? Iya. Ayo. Ayo. Ya apa nang pasar kok pasare sepi, langganan krai cabe. Ngono ya gak ngomong wingi. Lah engko nek mulih gak oleh blonjo wis nyanyi bapak. Dodol apa? Kono golek wong. Blenger aku mesti kepethuk wong telu iki. Lho, iki. Lho, lagi lak naik bas gitar. Ngawur ae. Baskom. Gendang kon iki ngono anake balsem. Mulai gendeng kabeh. Dek, tekan ndi? Bapakmu ndi, Dek? Enggak ama. Kon omah ya. Kon golek ngendep warung kon ae. Lah bapakmu wis nyebel-nyebeli warung ae. Kok jange menggok ketok bapakmu wis gak sudi. Weteng jange luwe malih warek iki. Lah, Kok iso lho ya padha ae wong dodol. arek iki delokane wangi ambune ayu. Walik goblok. Kualik menek sapa coba? Oh, aduh. Ambune wangi kok. Oh, ya bener ambune wangi lah. Jange lha apa saiki? Lah ngandok. Sapari ya Mek Kartolo. Arek iki nek ngomong lambene kok lelak-lelak. Dek kene, Dek. Kene, Dek. Desok. Kena. Desok-desok apa nyopet ngono nangan. Apa? Enak ya. Wong lanang saiki ya ngono. Kon ku aja ngundho-ngundho arek ya lebak ana sing duwe. Iki kono sing Ana yang duwe. sapa sing duwe? Bapak. Ayo. Oh iya. Aturi. Apa? Sandalmu jepit kon peniten iki nek sikil kuat iya tuh. Wah, mateni cekelan menawar kere. Wis, anu Dik, nggo dhuwit ta? Enggak apa wong blonjo arek gak gawe apa Engko sih? lek mulih aja mlaku sakno. Aja mlaku lek mulih. Dalah apa? Mlayu wae aja gelis ya. Ngawur Lah. ana tren ta. Lah, rambutnya berintik. Panjene Wis suwe tak kritingno. alise nanggal sepisan. Kembangane warung kono iki. Kembang apa? Kembang apa? Ya kembangane mulane laris. Apa ri?
Janggute nyatis. Gulune mangulan kon lho. Apa? Sikile Pak Wisung. Anjane mari udan iki mang pasare jembrot Cak. Udan. Tolong Pak Wisung ana kene nek gelem. Wah, apa sih, War? Rambutnya 1.500. Lho tumone kemerotok. Mesti ana ae. Sepurane Dik wong anjen arek kurang ajar. Wah, wis Tara nek wong kurang ajar mesti gak ndek dhuwit. lho, kon ero arek iki mang teko pasar mang. Mudun, sik tas mudun arek. Arek iki lek numpak gak gelem sembarangan. Masa? Mandol cikar. Ngenyek. Alah, dek kucing yo gak ngingu ae ngelokno wong. Arek ku ayu gulune mandel. Oh, arek ngelung gadung ini. Sampe lu gatung mentol ngono gulune. Nek ono ae cacatane. Iku ngono. Kalung. Oh. Kau cuci nih. Ngawur ae. Duit duit, Dik. Duit. Ket manglak takon tok ae. Kok ngono mek blonjo kurang akeh iki. Sampeyan tambahi ta. Kono ana pira? Ono iki lho 2.000. Iku tak silih dhisik ya. Torok. Lah kok enak wedok ngontorok. Ketutupan kudu ngilap iki lho dinari. Duduk bononge ngilap. Sampeyan lho ngenyek. Ambakno ngene sang al geduga ta ambek bekakas ngene-ngene iki. Arek ku wetone ndi lho? Pati itu. Pati. Kon ngawur ae. Kemanisan iku lho. Namun. Kita ono nek nang warungku. Ketok tak tutup, gak sudi aku diandoki wong ngene-ngene iki. Yo ora arek ayo ngeroke kelowuk. Wala munyak kebadut kon niku. Arek iki potongane sangkuk lho rek. Bahaya iki. Biasa iki mikul banyu. Lah para wedok mikul banyu iki. Sampeyan niku men ngawur mawon ta. Alah, kan ngirunge kok sentolop ngono. Sentolop ya ngene sentolop. Saya tak terang. Terus apa ndi? Nggo sepedaku. Sepeda ndi? Sepeda apa mau sepeda Cina lho. Omonganmu kon mblakrak kon niku jane. Nek bajing. Ngene lho. Kan nawar sementara iki ngalal dhisik. Ya. Iya. Balapan ta? Bojomu jane bobot. Ya, Bang. Bojomu bobot kan. Kon durung tau dilanjut keluar. Menakoni ta. Mboten dadi kok wis mboten dadi. Dadi. Mboten dadi cek dadi tangane tok. Tapi gelem mau dirabi sapari sing wedok sing dhisik. Iku arek sugih. Matine sing wedok dhisik. Diapakno? Dibundel kloso sing wedok. Ngono iki. Ayo sik mbak aku wis. Nanti. Ayo wis. Nalenge tikus. Lho rumahmu kate nang ndi? Nanti. Ya ayo wis ngene. Saiki ngene lho. Alah. Engko ya iki kon seneng kon dia sendiri menawar loro atine ya. Iya. Seneng menawar aku mbek kon loro pikirku. Saya kayak joine yo. Join. Kok ono kelakon apa kok gawe kuwi. Wis duduk jodohmu iki arek kon wis tuwek. Wis kekek-kekek Duduk zamane ri. Kakek ku ajane PT ae kakek. Kok tuwek kobet ya. Apa? Yo kobet tuwek. Ngomong diwalak-walik. Wis anu Awas yo nek nang warungku temen tak ana bapak. yo gak usah lira. Paran yo, bapakmu kamu tak tatak ya. Nah. Oh, awas nek merone gak sebet ambek sabuke bapak sing gede awas yo. Gak izin. Barang Gak bapakmu. izin dhewe. Aku cinta kok gak gelem. Gak izin wong aku gak cinta lho. Bapakmu engko kon mapak aku Dik ya. Jangan becak ta bapak. Tak icake gulune cek melet kono. Kurang ajar iki. Oh, awake wis garing. Wis nang Bapak awas. nang mulih nang kartal nang Endi tasku ndi? batine gak rela. Tasku. Wong tasih digowo-gowo dhewe. Apa ikun? tas dikempit ya takon. Gak iki mah jadi sacing iki sing gak ana untune. Oh anjene anake. Wis aku manggal mari basmani temen. Arek masih gile belan. Pecah-pecah iki lho. Kon kuwi sing kok delok kanca-kanca sikil. Wis ngene ya. Ngrasani. Lho, Blipet ae. Blipet ya. Sepatu teko kene kok. kok bae olehku masang keliru bae. Kira apa? Gunaku sing mamel. Gak anak basmane gak mingkem-mingkem nek sawet dompet sing ana isine yen. Saiki ngomongin di baru. Wis ngene. Aku mangkat mbek Basman. Aku tahu yo ambek koncoku liwat nang arep ditutup lawang. Wedine aku gak bayar bae. Saiki sombong kudu kancane gak tahu. Bener lah kalau ngono. Wingi sore magrib Iya. kira-kira 6:30 udan deres karepku ngayup. Iya. Bener kon lawange terus ditutupi warunge wis. Lah ngayup utang oleh gak ditutup ya apa? Kon rene aku utang. Ada wis selesai kebanmu wis piro 500 kok niku. Ya dendak sahur iku apa. Wong bisa ngene. Tak biji yo. Lah, soalnya weden-wedenane Basmanku. Nek ana wong gaman ketok wong gegeran wedi. Pokoke engko
Oh, iya. Kondisi ya. Ah, tak budasi ya. Iya. Ayo, Ri. Ya, engko aku tak nyusul ya. Ya. Mulane sembarang teko akal kok. Sebab apa sih? Akal bare okol ku siji. Nek okol iku ngakno kekuatan, nek akal gunakno pikiran. Tapi contone kaya aku iki, nyambut gawe marung ngene masalah. Wis luwih sing tak pangan, cukup sing tak pangan. Cuma sayang, urip wis tuwa, duwe anak siji, bojo gak ono. Bojo mulai nang jaman Jepang. repot. Mulane sing darane warung iki umum ya warunge Pak Basman. Ate anakku koyo ngono. Lho untunge anakku ngerti bisa nyangkuli wong tuwa, bisa bantu wong tuwa. Warung sing paling umum ya warungku. Adik warungku iku mang bisa menjaga kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Cocok anjene. Umum siapa kon? Yo, teko kon. Yo apa kon niku? Wis. Gak. Lho, ket mau ngenteni kon iki. Dodol apa? Lho, dodol apa? Ya iki didep arene wingi, didep iki ngenteni kon arene. Kok iso dadan ngarene wingi didol maneh lho, Pak, ngene kon payu. Ngenteni kon, nah, Kas, ngenteni kon, ngerti ya iki. Lah kok nang pasar mah ya apa nang pasar mang? Nang langganane iku prai kabeh gak kondo, Pak. Lho, lah kabeh onjo kok. Yo gak oleh gedange gak ono, telone gak ono. Oh, ya gak ono. Gak ono, bungi gak ono. Lho, nek soal warung biasa nak ya. Sing penting bapak iki. Bapak iki amene biasa wis mam. Mari mam, mari mie bubuk. Mari bubuk. Layon ngono ta? Layon ngono ta? Bapak ya dene bayi ae, Pak. Lah nek kon gak blonjo, gak oleh blonjo. Terus bapak iki mangan apa engko iki? Ayo. Nek beras wis ono iwake, ayo. Iya ya gak tuku iwak iki mang aku ya bingung. Lah iya. Yo pokoke kodakno. Ngene ae mari. Iya apa? Iku mang lho. Sapa di sebelah iku lho. Oh, pancing kepane lele. Paiti kita. Iya digenteni mari. Lelene tukun. Gondeng. Oleh ngarek ya oleh akeh. Iya. Lele nek kon tuku, iya ndak? Mari Pak tuku ae gawe iwak ya. Iya gawe iwak. Diapakno penake Pak lelene? Dono ae cek balik nang kancane. Aja ngono ta Pak, sampeyan niku. Wong kon arek wedok cek goblok, ki kon niku. Mosok gak iso masak sih. Lah ya digoreng ta, diserapah. Lele iku nak ya go nang ngene sumur, betet tono. Betet sih. Iya. Diketok. Iya diketok-ketok ngono. Aja sakno, Pak. Antarane. Wis mari kon ketok-ketok nak ya uyah ono. Iya. Ih, peri. Peri Pak, sakno, Pak. Sakno. Wis mari kon uyah ya gorengen. Iya. Lho, mloncot. Dengkulmu anjlok. Kon piye apa? Kon iku arek dewok. Bapak iki lho. Arek wedok nak, mosok gak ngerti perpisahan sik kon niku. Cek gobloke sik kon niku. Wis aku gak iso masak lele, wis gak tuku lele mari. Kaya winginane ngono. Mosok gak iso niru Yuten Yuna Yumus iku. Nak, Kartini, bapak iki kepengin iwak jangan welut. Mosok gak iso masak. Kon gak ngono carane masak. Lah bener jae ngerti kare. Ayo kare ngono. Ngene lho, iwak jangan welut nak ya. Nek tangga-tangga iki ya, jangan wis umep. Welut ketok-ketoken cemplungno kono. Iku arane jangan iwak welut. Lah wingi apa? Kon gak ngono seje iku. Jangan wis adem, welut urip kon culno. Bareng tak buka paling jengongok. Kon niku apa kon niku? Sampeyan sing goblok. Lah ya apa? Nek welute jengongok sampeyan jengongok pisan. Kok jengongok-jengongokan? Cek bab. Kon nak kandhani ya. Omah iki ya pusaka, kamar bedaringan. Gak beda wae beras. Bedaringan yang paribasane masih gak separuh sak gegem ono berase. Padha nek kendi. Kendi ngono wirasat nak. Wirasat apa? Kendi ojo sampak kotong, rong dina kotong, angare apes. Awak ngomong Kartini, kendi wis ana banyu nak. Wong sumur ya tawa, kan banyu sumur kon enggak. Kon krebekno ngene blumbang buni mungkur ngene. Kon dekek meja, bareng bapak mari teko sawah, tak ombe enak glek-glek seger. Ben gak iso turu bapak. Apa? Iwake gatul nglangi nek kene. Goblok iku adakno. Karo Pak aku. Oleh balapan iwake. Wis kon niku niru sapa sih? Kon niru dedekmu gak ngono kon niku. Oh, arek kok. Barang salah kok tinggal minggat kabeh. Ya aja, adakno. Halo, Bos. Lho ya kurang ajar arek iki. Ya, Wis. biasa. Iki anak bener ta? Iya. Ngono kan burian kon. Apa sih? Temen anak bener. Iya. Ya wis aku pesen arek iki ngun sampe gede. Lho gak ngene urusanmu sih iki. Lu gak boleh urusan pesen-pesen lho anakmu ah. Gak ngonone engko durung wayahe mau menang peno mau mano. Soale oma-oma lho apa jare aku sih. Dadak kon melok ngatur lho,
Rumangsamu iki wong tanding kanca. Oh ngelingno ta. Kon iku wong siji gak usah ngurusi rumah tanggane wong. Rungokno umpelung iki. Anake Basman iku didol batu gua. Urus-urusane. Wal, kon gak tau diculek uang aku nek. Kalau jok peringisan lho utangmu lho, 500 utangmu lho ya. Siapa? Apa? Iki mau anak bener ta? Iya. Lah kok siji? Iya, Mbok. Ana peno ayu. Iya, kok. Ndelok peno kayak senggot. Lho. Oh, kuning, makne biyen ya kuning. Lho kuning bojoku biyen. Kena coklat. Lho, ya sik kan iki. Mergo laire biyen dari Beget. Ngombe. Iya ngombe nak. Kan OS. Apa? OS. Apa AS? AS menapa? AS lho, kan iku pelot tapi lho kan iku. Wah iku model-model ngomong wong tuwek arek iki. Iya, ngono lho. AS. Apa? Iya, AS. Yalah. Ya mak anu kalau es anak apa? Ya es batu ta apa nek es batu kan kerikil lah ngono padha ae. Gendeng bapakne iki. Do guyon ta, aku iki nang warung. Ka ono. Ya anu liyane. Nek sing tak grajine kan rene. Sing graji udele bapakmu rene. Munawari ngomong jagal terus arek iki. Lho, pernah kok wis siap-siap no gelas-gelas putih kok apa putih? Iki ta? Iya, susu panas. Oh, lah susu panas. Sing ireng ya, wedang kopi. Lah sing ijo. Kopi lumutan. Ora, kok tak jejek dodong lak rontok jantungmu kon. Dodol kok kopi lumuten ya. Iya apa iki? Kopi giras. Sik, kon kok model-model kalau aku mareng gak ono istilah kopi giras. Iya. Saiki kok nanti muni kopi giras, apa sih maksudnya? Ya legi ya keras. Aja ditawan legi keras ngono kan. Wis gakno kopi gereng. Lho sik ta. Campur macan aku. Lah apa? Lah ya apa kopi gereng? Pokoknya yang gerireng. Lah ngono digawe wenter ae kok ngono. Ayo. Iki gak ono kena dipangan. Cuacan kok koyo watu ngene wis. Lho ya iki pirang dino nginep arek iki? Iya lah, mek 40 dino. Tak, masak kon iki ade warkane ku niat tanduk tak. Ngrusak warungku kok. Bondo nang depos ngene ya. Lho. Iki isine nandi kok kari kelawang dak iki. Isine jero isine peloran iki. Ngawur ae kon kata. Ini sego pecele umum aja nih. Lho iya. Selawir ya adang cikrak. Ono. Adang cikrak. Ono acang cikrak. Lho kok nggo wingi krawone krawon kecambah. Apa? Krawon paku. War. War. Peranmu kok ceduk kon iki. Kon ceduk sih. Nek saiki ceduk plastik, nek biyen ceduk batok. Ro ceduk batok ah. Iya, nek kon gak ro ceduk batok ya, nek ro ceduk batok. Nek wong adus dingkiin goblok. Ya diantem ambek sing lanang. Oh, arek kok potongane. Kena sego garing iwak Petruk. Sego garing iwak Petruk. Apa? Tolong adus ya. Hah? Didingi wis. Gak ngono kan iku anduk ta pancen anu kon endekos kok kene iki. Aduh ndi kena tak tundungi iki ya. Lho iki apa iki ta? Ngawur ae wis di warung disusir iki. Ana kamar kosong ta. Lho kan iku lha apa? Lha apa? Turu delok mata kula lha apa? Yalah. Nek kon ngantuk ya mulya aja turu kene. Delok lho awakku iki pegel kabeh. Kok besok adus terserah iki. Ya, adus apa lho? Iki kamar penuh iki. Iya kamarku iki. Iki kasur ta tempe. Masa lari, sabare. Sampe ngelinet ngene. Masa lari kok golek menggina nang warungku sik nemene iku kasur suwe isan. Tak turu dhewe. Iya turu. Repot. Gak diladeni warane wong anduk. Gladuk. Loh. Nek mecah gladuk. Gak bener. Lah kene niku napa? Leno niku cara mendurane nek cara Jawa niku ame, Dik. Oh, iku ngoten ku ya gladuk. Monggo, Dik. Gladuk niku cara napa? Cara nggih, cara kula. Wis sampe mlenon. Lho, beres. Lho, pundi wong kuwi beras kuwi. Asal pundi beras? Beres. Lah kene iki warung biasa, Kak. Mboten dodol beras, ngerti ya? Orang gila ora ya. Lho, sing dodol beres. Iya, mong cara Madura beres, mong cara Jawa niku kocan waras. Oh nggih, waras. Burung, Lek. Lho, mlenten nek sampe telek burung sarturi. Niki warung kopi. Iki bener burung Ria. Lho, beneran burunge mriki niki. Lan apa? Aduh, wong iki. Nek cara Madurane burung, nek cara Jawane warung. Iyalah, petuk wong Inggris, Rek. Warung, Dek. Nggih, warung. Era nyomoy. Lho, ya apa sih? Nek nyomoy ini apa sih sampean iki? Sinten jenenge niku? Lho, jeneng gaplek ah. Lho, jeneng jagung ah.
Ya apa niki? Sampeyan ngomong sinten jenenge? Lho, yang nggih. Sainten niku. Lho sainten pun mantun teng desa. Sainten dijen Pak Imo ta? Niku lho nyamane Denmun apa Garimun apa Jon apa Tosan niku. Oh, kula ta. Lah nggih. Takut jeneng kula. Nah. Iyalah, monggo ditepang kemawon Kak nggih. Nggih. Sebab sampeyan dereng kenal kali kula. Kenalaken, nami kula Basto. Baskom. Pantau. Ya, halo Basto. Nek agelek terus aja iki. Baskoro. Badak. Bangka. Apa tuh? Mencicil gua iki wedi. Ono agelek terus aja. Sampe mencicil mawon. Mbok jeneng kula Paceman. Lah apa Paceman. Oh, tadi niki jenenge Basman. Lah nggih. Ngomong Basman ya. Nggih. Kenal lagi. Nggih. Sing kok Sinten? tau ya. Dereng. Mukini. Walah. Wis gak cocok karo Banjare. Delok cakrake perdak-perdak kok Jaya Sawa brengose Malang sak kepel. Diacakno mukini. Mau nyomong bener apa? Nggih. Penting orangnya padha apike. Oh, ngoten Dik. nggih nggih. Anu dari Dima, rumiyin saking punden jam. Lho. Nek punden mriki ni sebelah mriko pojok niku keramat punden niku. Nenggok tekuan ke punden. Niku ten sekarang niku punden niku. Sing takon punden niku sinten Lah. mboten sumber. Asale niku saking punden. Lah nggih, lho lah nggih pundene mriko, nek sampe nyekar mriko. Duh nek tak ngerti ngecak Madura dek remar ya. Lah nggih. Saking punden niku marekan sama mareki niki lho. Lho, Asale marekan mareki. lho marekan sapa ya? Ah gak temen marekan niku, nek jeneng marekan niku. Asale dusun niku lho. Oh, desa kula ta. Nggih. Kula niki asale Surabaya mriki mawon. Sawangane bodoh tapi goblok. Aduh. Masalah kok Madura ini jatuh mari wong iki rek. Lho sampeyan nek gedebekan teng mriki. Ketetekan. Masalah ketetekan iku cara yen napa Kak ketetekan iku? Ya gedebekan Oh, anu ta. Oh, ijen ta. gedebekan. Yalah, cuma ketetekan ketebukan pisan. Kula iki wong loro. Oh, wong loro, Dik. Lho, sinten sing loro? Waras kabeh, mboten loro. Wong loro. Kabeh waras mboten loro. Hitung dua ketegan riya. Lho, iki nang ketegan barang rek. Tung dua tiang kali. Ah wong loro. Loro. Dura Jawa padha ae, Dik. Nggih, sami-sami. Padha bangsa Indonesia. Aduh. Indonesia. Mau gak sih? Indonesia. Aku masalah, wis apa sopa wae rek. Beda bideng. Lho, napa? Sate mong bede. Sate mbi. Lho, sate mbi. Iki. Masalah. Sate mbi niku napa sih? Alah, iya. Sate wedhus ah. Nah, sate mbi. Wingi enten sanipun telas. Burung apa ya mek tanduk kabeh. Iki kopi mawon kali teh. Kopi apa nih? Nggih, kopi ireng iki biasa. Oh, kopi ireng. Teh enten. Teh bede. Enten. Iya anu. Apa? Makan. Oh, dereng ngabang iki. Kopi gak ono iya Dereng apa. blonjo, pasar tutup nih wau sepi nih wau. Ngombene, Dik. Ini kasih ini. Iya nak. Ngomong dorong kaset nak. Apa? Ono cahaya Madura nak. Wah, anak merah dinoku ya. Nggih anakku lho Kak. Saya nyaman ada. Anu Kastini. Oh iya. Nggih. Siapa? Kastini. Oh iya Durasim. Wah. Dublek. Oh. Iki kuping tak sesek iki. Wong Kastini Durasim. Mas. Ya boy kakak. Kenal lagi Lek ya. Kenal nak, kenal. Engkau mungkininya mana? Begini. Iya dari Gilimanuk. Oh, atur ae Gilimanuk lagi di Bali ngono iki. Siatur. Anu. Pak pernah datang Dek nak ya anu deh. Sinten? Mana anu? Sinten? Mana se Sapari di anu? Sinten? Menawer. Lho, siapa sing Munawir? Menawer ya. Masalah jelal ya. Apa itu lho? Itu sing iki mang. Ya sampean kok di perlu ki Sapari di Menawer. Atau ketemu sekali. Iki gak kudu ngomong ya apa sih rek? Ngomong ditengekno. Niki ngeten wae wonten arek loro mriki. Jenenge Nusapari, kali Munawir. Kok kados. Kali Munawar mriki wae. Maksud dia ya? Enten lebet weso ni wae. Nggih. Mana ngaten ya? Pun anu Riri. War. Apa ya, Mas? Kene, nek semare metu kene. Wah. Sapa? Remare utang ari. Lho. Utang yang lari kok ya apa utang iku. Lah iya kok Celekup muntal kakek. Oh, Tangkolak gempol lagi utangnya nyelak nyaur ajrih iki. Lho, njet Kak, njet. Njet ya panjet Njet dia. iku beninge apu. Kaya aku ngene gak ngerti ya basa. Oh, mek iwak usus iwak limpo.
tua-tua ususe medel. Gelem utang gak gelem nyaur. Rapa, Kak? Rapa? Arep. Kumpul basman mlebu. Cingkir kesan. Gak seteng. Anu Dek, ya. Perkara ABC. Nggih. Dia beli lagi dikit mung gede otang boleh apa ya. Ngono ya, sama nube. Meneh rene, urane ae. Nek meneh semua tak kena percaya. Lho, yo remah. Ya seminggu lah, Kak. Seminggu. Riri. Melo. Ojo gegeran lho. Melo. Iki lho tanggung jawab ning. Awake aku iki geger wong wedok perkara duit. Aku izin di rumah tangga teparo. Bisa Kak, sabar ae meneh tak kei Kak. Mung tak bisa nyaur setia ketebang pote mata, anggo ketelak pote tolong. Dere tak melek king tak kolak. Keliru kabeh aku. Ngomong pating kecotot. Wong iki kan krupuke kesan kuwi. Ambek piring. Anu, apa iki? Anu nggih. Kene ku meneng ae terano. Nyaur poda. Meneh Kak. Gak nyaur. Ayo ya, gak karep nyaur. Yo yo, gak nyaur. Saya digongok main kabeh. Aku kok mendulek-gulek nih. Ayo dikukut. Lak ngeten ta niki. Sembarang niku nggih, monggo pitung sing apik. Oh, kalau kabeh. Lo. Ini. Wong iki lho mlayu kabeh kalau nggawa apa topes-topes diusung kabeh kalau. Piring topes go kabeh. Oh, nunggu warung ya goblok. Lah kono gegeran aku wedi nak prosoku. Iso Wis ditinggal tak lho. cegah ampun gegeran mriki. Mun meluk-meluk, mun safari pun nutul, Pak. Lah aku iki percaya, tak tinggal lamburi bersih kabeh. Tututan ae kaya apa lho. Ono omahe ya. Iya, tak Kumpul dorong ya. Tak tututane iki, tak tututi blae niki. Iya, Pak. Kudu waing lan brengesku boleh Lan ta iki lho. Meneh-meneh jange mbacok kanca iku ayo diagar-agari. Apa? Ya berat. Kon iki nek gelas iku nek nyelempitno dakek mburi, War. Iya. Lah apa dakek nek ketemu gelas malah beduduk ngene, War. Melorot ri. Lho ndak pipiku cek kering cek abang, boto tak deblok tak usap. Dodong. Iki brenges iki ceplok nek brenges. Iki lho. Iki ceplok. Lho kadhe cak botol-botone lho. Lagi ceplok. Masa Ceplok. Ceplok ya. Ya, gak kira wani wis, sak kira wani apa nggoda aku wis. Kapok lek gak ngono gak kapok. Soale wedi wong geger. Lho iki regane Tapi meneh-meneh ya, meneh-meneh iku diatur sak durunge mlayu iku pareng nggawa iki safari, nggawa iki aku nggawa iki. Aku oleh uleg-uleg iki lho ya apa ngono. Gak kira. Oh, gak kira Lho, ndek remah Dik, setia. Nyaur apa ndek? Lu benjing mawon, Kak. Gak iso wis. Ojo ati pura-pura gak iso wis. Wong tak nyaur iki. Wis ta. Ojo ati pura-pura kon medeni aku. Tolai ya takno. Kok apik kelakuanmu ya? Konangan, War. Konangan. Kon gak ngerti. Wong marung ngono bondo. Nah, Blonjo gak le utang. nah. Kudu bayar. Sebab wong marung ngono soro. Ngono iki. Oh, tak banting kolek kon ku. Ngawur ae takno. Iya, Kak, ya. Gak iso. Dadi gak iso. Mangane kok gleno aku yo ngono gladhu. Melok-melok ae. Kon lak kerto lho kon. Iya. Oh, arek kok. Si aku takon arek telu. Kula nalare. Kula kadang sun. Wis gak iso. Utang 500 do nyaur kon kok. Gak iso. Ya apa iso tepat. Karepe arek ngene lho, kene kula ana kancane liwat lawang ditutupi. Masih kene lak ngerti lek warung oleh bondo gak kira gak awak dhewe iki terus iya balik nang kanca njaluk suguhan. Masih utang mesti nyaur ya. Ya sing wong utang. cuma ya tau ngarep lak dawa ya tau ngarep. Oh, entek taune ya aku nglinting. Ngawur Aku iling kok tak Basman. Peno biyen iku gak nyambut gawe, cek nasib peno gak enak. Kumpul. Saiki peno nasib peno nasib timur. Iya. Sembarang cukup. Iya. Bisa nanti pangan serba cukup. Iya. Terus ngene, mau perbedaan iki sepele. Peno urip enak terus lali nasibe kanca sing durung nyambut gawe. Oh, ngono ta. Lah kanca gak nyambut gawe ya gak njagakno peno kei, Cak. Oh, Tapi ya wis. sing penting lak lahir batin. Mulane tanpa ada kejadian gak mungkin ngoproban. Wis tak serahno kanca apa lho iki. Saiki ngene timbang peno iki marung tok sakno. Ayo aku duwe
anu pelawak nduk kono. Ya iso sih melawak. Iso di Iso melawak. Aku dah. Iso. Iso. Iso melawak. Iso. Ayo latihan gua sama aku yuk. Nonton iya. Iso ngidung. Lho, ngidung gak iso aku. Macul. Macul pegel. Eh, kok tak cekuk dodomu lho iki. Hah, belajar ngidung nduk kene. Ambek pelawak ambek muli. Ngidung kene. Ayo. Jalan Juli. Nah, ya.